Assalamualaikum dulur. Kali iki ana cerita teko ketoprak siswa budaya. Judule Praja Singasari Kawan. Nek maca sejarah ceritane taun 1292 Singasari diserang Prabu Jayakatwang teko Kediri. Waktu iku Prabu Kertanegara gak siap soale serangane ndadak. Sampai akhirnya Prabu Kertanegara sedo. Apa bener ceritane ngono? Ya apa ceritane? Simaken ya. Sepuh para sentana, para bupati nayaka saha pangarsaning Praja Singasari sampun jumeneng panjenengan dalem ingkang minulya Gusti Kanjeng Pangeran Darpa nglenggahi damparing keprabon ing Singasari kanthi ngagem sesebutan saha jejuluk ngarsa dalem ingkang minulya so ingkang wicaksana Gusti Kanjeng Sinuwun Prabu Darpa dipun pundhut donga restu panjenengan sami mugi-mugi kalisa saking sambikala lulus rahayu basuki widodo anggenipun ngasta bang-bang pengalomaning praja ing Singasari. Salajengipun Sinuwun sagung para kawula sami nenggo-nenggo wecaning dawuh dalem pramila wonten kepareng dalem medhar sabda. Paman. Ingsun nilakake gedhening panarima marang sira kabeh kang wis padha angestreni anggon ingsun jumeneng nalindra ing Praja Singasari. Donga restunira kang ingsun pundhut muga-muga Gusti amberkahi nir ing sambikala anggon ingsun ngasta pradataring praja. Ingsun ngrasakake padha makartiya marang kewajibanira sowang-sowang. Sawetara ingsun durung anakake owah-owahan ngenani tata paugraning praja ing Singasari, nanging kang kudu sira wigatekake nalika jaman Kanjeng Rama Prabu Swargi ngasta panguwasa ing Praja Singasari ngagem gitik sada, nanging ingsun ngagem gitik pentung. Ingsun ambali gitik pentung tegese ora ana pangapura marang sapa wae ingkang wani nyeleweng saka paugraning praja ing Singasari, nanging ingsun bakal paring ganjaran marang sapa wae kang gedhe darmane mungguing praja, jumbuh lan gedhe cilik ing darmane. Cekap Paman Toyamarta. Kula ingkang sowan sinuwun. Lho, Yayi Pangeran Gayun. Kene kaporo ngarsa Yayi. Monggo kula dherekaken sih. Basuki Prapanira Gayun. Awit berkah pangestu panjenengan dalem sinuwun. Sowan kula tanpa aral setunggal menapa. Iya. Namung kula ngaturaken suwing pangabekti katur sinuwun. Yo Kayun tak tampa pangestune pun Kakang Tampanana.
Nuwun-nuwun sanget anggen kawula nampi sinuwun. Kanjeng Ibu, Kepiye Kaki? kula ngunjukaken pangabekti Ibu. Putraku Kaki Pangeran Kayun wis dak tampa mung puja pangestune ibu wae tanpa nono ya nggih. Nuwun sanget anggen kawula mundi mugi dadosa jimating ingkang putra Ibu. Isya Kaki. Kayun semune suwan mono kawigaten. Sinuwun, saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Dene nyaruwus ing pasiniwakan agung menika, awit wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa dalem sinuwun. Yo ora dadi apa wis matur Kayun. Ingkang sepisan kula nderek mangayu bagyo atas jumeneng dalem wonten ing Singosari. Lan kula tansah meminta dhateng kanugrahaning Gusti ingkang akarya jagat. Mugi-mugi ing Singosari tanpa aral ing salami-laminipun. Yo. Ingkang kaping kalihipun kula jumbuhaken kaliyan dawuh pangandikanipun Rama Swargi. Pramila sasampunipun Kangmas Prabu jumeneng Nalendra ing Singosari, inggih dinten menika kula nyuwun idi pangestu dalem badhe nglenggahi dampar Maison Danu ing tumapel sinuwun. Bab warisan ing tumapel Ibu. Kaya ngono isya nggih. Yo Kayun, satemene bab iki ora susah kowe dadak nyuwun mesti wae dak paringake. Nanging Kayun, saka kersanipun Kakang mengkene Yayi. Dak waspadakake kowe durung yuswa. Kowe durung minanci yen to ngembat pusaraning praja. Aku sumelang yen besuke bakal nggawa kerusakan ing praja ing Singosari. Saka iku Kayun, wiwit saiki kowe kudu sinau marang sawiring kagunan. Besok lamun to wis minanci, palungguhan ing tumapel lagi bakal dak paringake. Duh sinuwun kenging menapa dadak ngrantos benjang. Upami to saestu taksih cingkrang anggen kawula ngembat pusaraning adil. Menapa inggih to Paman Martalaya lan Martapura badhe negakaken dhateng kula sinuwun. Lah iki apa sing kowe durung ngerti? Kayun. Ngerti ya satuhune. Asor luhuring kawibawan iku ora gumantung marang sabiyantuning liyan. Nanging gumantung marang astane Nalendra iku dhewe. Nanging sinuwun, upami to wonten risaking praja ing tumapel, estunipun sedaya menika kala wau sampun uwah saking tanggel jawab panjenengan dalem sinuwun. Kuwi yen kowe wong liya Kayun, nanging kuwi sadulurku. Apa ya aku bakal mentolo marang kowe Kayun ne? Sik. Kaki Darpa Kusuma. Ibu, Coba Ibu dak nyelani dawuh sethithik wae ya nggih. Yen dak gagas satemene ora sisip ature adimu si Kayun. Yen saiki panjenengamu ora paring idi marang panyuwune si Kayun, apa ora jeneng panjenengamu sulaya marang dawe Ramamu Swargi to nggih? Nuwun sewu. Kaki. Nggih. Prayogane paringa palilah marang adimu Pangeran Kayun ya nggih. Ibu sampun lajeng dakwa bilih kula badhe nyulayani pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu Swargi. Sadaya menika dapuripun namung kula ngeman dhateng pun Kayun Ibu. Nuwun sewu Kangmas Prabu Darpa Kusuma. Yo. Semunipun panjenengan dalem menika awel badhe maringaken tumapel dhateng ingkang rayi Kang. Kepriye? Awel. Kayun, yen kowe ndakwa menawa aku awel, mangsa bodho. Nanging satuhune, ora ana wong sing kuwasa kejaba aku. Ora ana pawungan sing bisa jumeneng ing tumapel yen to ora pikantuk pailah saka aku. Ingsun Prabu Darpa Kusuma. Menawi kados mekaten tetelo panjenengan dalem menika kagungan penggalih ingkang serakah. Lancang temen pangucapmu Kayune. Kangmas Prabu Darpa Kusuma, tanpa palilah panjenengan dalem kula tetep badhe jumeneng wonten ing tumapel Kang. Lho, yen ngono kuwi mancai. Kayun ora urung kowe besok bakal mungsuhi aku. Katimbang besok becik saiki kowe dak siap. Loh, Kangmas. Darpa Kusuma, kene aku wae mentolo bakal mateni adimu Pangeran Kayun nggih. Elingo Kaki. Elingo kuwi kadangmu dhewe Darpa Kusuma. Ibu. Cuplak andeng-andeng.
yen to tentu papan panggenanipun ki menapa mboten cukil kalebet pun kayun Ibu. Nanging Darpo, satemene kowe sing kliru Gir. Kowe sing sisip. Kowe sing nyulayani pangandikane Ramamu kaki. Ibu, yang sepuh ing kados pundi panjenengan menika? Yen ana wong tuwa tutur marang kadang nom diluputake, nanging malah benerake wong enom paling mancai wong tuwa. Sampun-sampun sakmenika ngaten Ibu. Pilih setunggal antawis sing kalih. Abot kayun menapa abot kula. Nanging kabeh-kabeh mau putraku Gir Darpo Kusuma. Nanging pilih salah setunggal Ibu. Yen aku abot kayun kepiye? Kayun minggatke menapa mboten nututi minggat si kayun. Darpo Kusuma. Oh, Gir kowe wis mentolon wong marang ibumu. Oh, kaki. Culiko temen kowe Darpo. Kaya ngono piwalesku marang aku Gir. Yo, yen kaya ngono. Kepeksa aku ninggalake Praja Singasari. Minggato wong tuwa sing lahir biasa iki. Nemoni apa wae Peter. Aja nyumpali kowe. Nuwun sewu sinuwun kula aturi emut menika ingkang ibu saha ingkang rayi. Sinuwun sadaya kala wau kula aturi jabe menapa ingkang dados wetaning dawuh panandika panjenengan dalem. Kajawi saking menika sinuwun kangge njagi kawetan mugi wonten kepareng dalem maringaken palenggan ing tumapel dumateng ingkang rayi angger pangeran Kayu. Kabeh bae marang para sentolan pranayakaning Projeng Singasari. Marang sapa wae sing balui marang sekayun. Saiki uga ninggalake papan iki. Saiki Di markapura raes pemenjen kemang leset ana ing kene. Iya Kakang tanpa gunaya minggat bae Kakang. Markoloyo markapura katimbang sir awit. Sapa maneh liyane sing arep nututi sekayun? Wis ora ono nggih. Sing isih sumewa ana ing ngarsaku. Wis menungso sing setya tuhu bekti ana ing ngarsaku. Paman Patih Toyamarta Nuwun dawuh katimbalan Kanjeng Sinuwun. sabibaring pasowanan dipun bibarakaken. Sapa sing wani aweh pitulungan marang si Kayun kepadhakake marang dosane Kayun. Nanging Sinuwun menapa mboten kalangkung anggen dinandalem paring dawuh menika Sinuwun. Pramila Sinuwun, sumangga mboten Paman Patih Toyamarta. Ora ana pangapura marang sapa wae ing wani mancai dawuh pangandikaku. Paman Patih Toyamarta, kula mboten badhe mecah kawibawan ing Singasari lan tumapel. Mboten namung tiyang kalih menika ingkang dados tunggak kemladuh, nanging mriki taksih kathah sanesipun ing nyumelangi penggaing kawibawan kula ing Singasari. Sinuwun, sinten ingkang panjenengan dalem kersakaken tunggak kemadu menika? Paman Toyamarta kenging menapa ndika nambuhi. Ingin kula kersakaken Taruna, Paman. Kenging menapa Taruna Sinuwun? Kenging menapa mboten? Taruna putranipun Kanjeng Rama Prabu ing patutan kalian garwa peteng ing dipun titipaken wonten kepatihan. Binjing yen to menika sampun ndungkap dewasa, piyambakipun badhe ngempil kawibawan kula. Nyilusing menika Paman Patih Toyamarta ndika tampeni pusaka kula. Ndika sirnakaken Taruna. Oh, Sinuwun mugi paring waksama dhateng ingkang abdi dalem Taruna. Kados pundi anggen kula badhe nindakaken Sinuwun. Awit pangrengkuh kula
kados dening anak kula piyambak sing Paman Patih Toyomarto ndika tindakaken yen to ndika mansai ndika lan sakeluarga ing kepatihan mesti bari tumpes kelor paman. sing piye to sing badhe ngendikani dawuh ngandalem sing Sari piye dawuh sing kepriye? Leres pancen pun kedah mekaten menika namanipun Gitik Pentong Sinuwun. Yo yo Tangan besi namung sing pundi wonten macan kalu mangsa gogoripun piyambak mboten wonten Sinuwun mboten wonten. Lho Sari bener kowe. Nggih Yen ngono prayoga aku bakal tindak ing kepatihan. Coba tak yenake dhewe. nggih Ronayoko paswaran dibubarake. bebas. Lho Sari kowe nderek marang tindak. Iya wis tak dawuh. Selamat siang, Dik. Ya, halo, selamat siang. Kok wis jengklek ana kene njur pegaweanmu kepriye? Awas rampung kabeh kok. Kerja apa saja, Dik? Itu membuat betul taman sebelah barat dan menanam bunga-bungaan yang baru kemarin diterima bibitnya kan? Syukur. Aja nganti nguciwani. Sebab aku karo kowe kuwi kudu mbudidaya, ya. Murih bisa nuju prana penggalihe bendaramu. Ora usah kok kandhani krak wis ngerti kok bocah cilik ngono apa piye? Tapi saya adalah saudaramu. Wis. Malah saya nglantur kowe kok. Lho apa kok nglantur kuwi? Oh, aku nganggo basa Jawa, aku nganggo bahasa Indonesia. Ngono kok sok baline aku kira malah ngrepotke to Kang kok. Wong temene iki kabeh ge pancen ndak sengaja. Aku kepengin njajaki nganti tekan ngendi kepinteramu ngenani bahasa-bahasa kuwi lho ngono. Lho, kaya pinter-pinter dhewe. Wong aku kepinter aku 27 bahasa mumpuni. Lho gombal. Ono pinter basa kae yen kowe ya isih kalah karo tekek kok. Yen ngomong aja syukur muni. Wong kepinterane dikalahke karo tekek. Ya wae wong tekek kuwi bisa basa apa wae kok. Wong tekek kok bisa basa. Tekek kuwi ndi-ndi unine ya mung tekek. Atak tekek. Lho kuwi unine tekek. Ki apa wong ki yen mendho kaya kowe kuwi. Ora percaya ta kowe? Lho, ora percaya. Ora percaya. Wong tekek ki beda-beda kang unine. Tekek kok beda iki lho. Gek tekek apa? Ki apa? Tekek Madura. Tekek Arab. Lho. Tekek Jepang. Oh. Tekek Cina ku wis beda-beda rumasamu kok. Omonganmu iki. Lho, ora percaya kowe. Nganti tekan jabane jagat nek tekek unine ya mung atak-atak tekek. Kuwi unine tekek. Ki apa? Kuwi tekek Jawa, Bodho. Lah nek tekek Madura unine kepriye? Nek tekek Madura beda kok. Tok tekek. Oh iya. Lah nek tekek Arab lho. Tekek Arab ku rada gedhi suarane. Kodok-kodok tekek. Wah, kuwi. Tekek Jepang. Tekek Jepang ki beda, saya seru santa. Kodok-kodok tekek kah? Nah, kuwi. Wah, beda-beda ya, Le. Nah, iya. Anu le lah nek tekek Cina. Yen tekek Cina kuwi suarane dawa. Ning ora nglawer. Jenenge ngono kae ta?
Oto-oto diki ya. Aku kowe iki lho kok bisa wae. Iya kok, ora percaya apa piye kowe? Lah aku percaya kepriye njur lek ku mbuktekne kepriye kok. Kepengin weruh tekek Madura kowe? Ah iya ta. Ajal takono Soleh kae. Bakul soto Madura ngarep ngomah kae. Lah iya. Takono yen kono. Kak Dek Remah mau nyina teko. Dhewekne mesti mangsuli. Mau nyina teko biasa Gus. Tok-tok teke. Lah kuwi kok. Iya. Lah nek kepengin ngerti tekek Cina kuwi. Tekek Cina takono Basyong kae. Sing bakul bakwan. Iya. Cik bagaimana suaranya tekek? Dhewe mesti omong. Mangsuli. Kalau itu Diki omong ya oto-oto Diki ya. Guyu suwe kok kentire kok saya nemen. Ya kowe kuwi sing sombong. Kuwi kabeh ki temene mung saka panemumu dhewe. Ora kowe kuwi. Ngapa? Lho kae Den Taruno ra. Pak. Iya, Dawu. Napa? Kowe aja rame-rame ya tak kandhani. Iki Aku lagi delikan karo Kang Mbok Trusdi kok. Wah, pangapunten dalem mboten mangertos, Gus. Inggih. Ngene ya tak kandhani. Aku tak mlaku ngulon kono. Nanging kowe aja kondo-kondo Kang Mbok Trusdi lho ya. Nyenggaken iki. Awas sik kondo-kondo. Aja matur lho, Kang. Pak. Yayi Taruna mau ndelik nang ndi, Pak? Wah, ngapunten, mboten mangertos Gusti Putri. Ngerti wong mau rene kok. Aku Ngertos, Ding, ngertos. Sumerap kok. Yen kula sumerap kok. Aku tudono, Pak. Saestu kula wae semerap nanging mboten pikantuk matur jenengan nggih mboten matur. Lah. Please. Kowe bengak-bengok kuwi lho nyang apa? Kowe iki ya melu delikan ngono apa piye? Lho, melu piye ra melu? Wong wis tuwa gaplok akal-akal melu delikan lek ora nyebut. Lah kowe kuwi ya wis tuwa ngono kok ya melu ndelik. Hara. Oh, ndelik kok Kang ora mergo delikan kok kowe iki ples. Mergo lek ditagih utang ndek wingi kae ra. Aja banter-banter. Ngisini. Lho kowe kuwi sing duwe isin. Wih, lho aku ambakno utang. Arang-arang nyaur. Oh, wandamu. Saiki aku tudono wae akeh to, Pak. Anu, Gusti Putri, ngilen. Ngilen. Nggih, lha wau. Monggo Gusti, monggo. Iya, Kang, deng rampungke gawean ora rampung-rampung. Iya. Jenengan rawuh Kang Mas Patih. Monggo Putri nggengken prayogi Kang Mas. Iya, Bu, iya. Ramane. Sarawuh panjenengan ra inggih kanthi kasugingan ta? Iya, ibune terus diselamet. Nah sajroning tak tinggal ana ing pasowanan ora ana apa-apa to dalem kepatihan. Inggih pikantuk berkah pangestu panjenengan Ramane mboten wonten aral setunggal menapa Ramane. Nanging Ramane, estanipun sarawuh panjenengan dadosaken gawa ing manah kula. Ing semu sajak ngembeng sungkawa menika wonten wigatosipun menapa Ramane? Dono ngendi putra-putramu tak terus lan Taruna mau? Wah ingkang putra, inggih menika nembe kemawon dedolanan kalian sedaya para abdi wonten ing pepengkeran Ramane. Iki mau temene rak ngene to. Inggih. Ana kedadian sing ora kenyono-nyono. Sapungkurku saka ing pasowanan agung, aku diparingi pusaka ligan dening Gustimu ingkang sinuwun. Diutus ingkang supaya ngilangi tunggak kemado kang tukul ana ing dalem kepatihan. Lajeng ingin dipun kersakaken tunggak kemado menika sinten? Dene kang di kersakake ingkang sinun tunggak kemado kuwi ya putramu si Taruna kuwi kudu dak pateni. Aduh Kang Mas Patih Toyo Marto. Kenging menapa angger Taruna dipun mestani tunggak kemado. Boten Kang Mas Patih. Nanging iku wis dadi kepareng dalem ingkang sinuwun. Yen to aku ora tumindak, aku kowe lan kulawarga ing dalem kepatihan bakal ditumpeske lor. Nanging boten Ramane. Kula tresna kalian Angger Taruna. Kados dene kula tresna kalian putra kula piyambak. Oh pramila Ramane.
tinimbang Taruna ingkang dipun pejahi kadung kula kemawon ingkang pejah ramanis. Oh, Bu. Mengkono uga aku ora lila yen to Taruna tumekaning pati. Nanging jur kepriye aku iki? Kula ramane. Sopo iki nangis? Manggaaken ramane. Nanging menika kados wontenipun ingkang putra Taruna ramane. Kaki. Lho, kowe Taruna. Taruna? Kini kowe kok nangis nang ngisor meja kuwi ta? Coba-coba kene Taruna. Kene. Ngopo kok muwon? Kowe diladaki dening mbakyumu. Oh mboten kok Rama kula mboten ngladaki. Menapa to Taruna mbok aja nakal-nakal kowe kuwi lho. Napa Taruna? Oh Rama lan Ibu. Aku wis krungu lan aku wis ngerti marang dawuh panjenengan. Aku dawuh apa to? Oh, Rama. Panjenengan diutus dening Kanjeng Sinuwun Prabu Tarpabisuma supaya mateni aku. Aduh anakku Taruna ger. Dadi kuwis midhangetake pangantikaning ramamu Kaki. Nanging ora doleh. Aku tresna karo kowe. Ora-orane yen to Rama dalah ibu mentala mateni kowe. Ora Taruna. Nanging Rama, Ibu, yen panjenengan ora mateni aku, panjenengan kabeh bakal nampa pidana. Wis Taruna, kowe aja mikir bab iki. Mengko aku lan ibumu sing manggalihake. Rama lan Ibu, aku dianggap tunggak kemlati dening Sinuwun Prabu Tarpabisuma. Mula aku kudu mati. Gini yo kowe nangis anakku Taruna. Taruna, aku tresno karo kowe ger. Nanging kini aku betala ninggalake ibu Kaki. Losari, iye Gusti Patene, sampun nyeresipun Gusti Pate tasih sinuwun. Panjenengan dalem rawuh. Monggo kula aturi pinarak sinuwun. Monggo Paman Patih Toya Marto kula dherekaken. Paman Patih Toya Marto jauh katimbalan kula nilakaken ageng panarimah dene ndika sampun minangkani pamundhut kula Paman. Sampun pun sisah dipun sungkawakaken. Ndika rukti ing sae-sae kunarpanipun Taruna dene pragatipun ndika nyuwun dhateng kula nggih. Matur nuwun sinuwun. Kula tansah ngestakaken dawuh ngandalem. Besari dawuh sing sapa bojopaten Gus? Amira putranipun Gusti Patih Toya Marto ngaten kok jenenge. Ayo temene. Ciamu. Ayo ya. Sampun Paman lan Pipi kula nyuwun pamit ndika rukti ing sae-sae. Namung kula nderekaken sugeng tindak sinuwun. Kowe ra mas parang. Wis, Bu. Nini terus di. Ora cukup kok susaki. Putramu wis mati. Selak mesakake wandane ayo padha enggal dirukti, Bu.
Klareno anggonmu padha nangis, anggepen kabeh mau pepesten. Menungso ora kuwasa ngowahi pepesteni. Kumetes sing lobi ora bakal bisa nguripake patine setahun. Ayu padha minta marang panguwasaning Gusti. Muga-muga taruna pikantuk dalan sing padhang lan pinaringana panggenan ana sasisih kiwaning mrene padha dak jarwani. Aku sumurut glagat kang kurang prayoga. Sajake Gustimu ing sinuwun mambuati marang Sitrus. Terus di pangandika Rama. Coba aku dak takon. Yen Gustimu Darpa Kusuma ngersakake mundhut garwa marang kowe kepriye? Rama, boten katuwung kula pecah katimbang dados garwanipun Pangeran Darpa. Panjenenganipun sampun natoni raos ing penggalih kula. Sampun mejahi janji taruna kadang ingkang kula tresnani. Malah panjenengan sekseni Rama Ibu. Sumpah prastya kula mboten tarimah yen to mboten saged malesaken pejahipun Yayi Taruna. Benjing satunggiling mangsa kala Pangeran Darpa kedah pecah saking tangan kula Rama. Oh nini terus di semono kandele tekadmu. Ya. Aku mung bakal neksen. Nanging yen to kowe tetep ana ing dalem kepatian, kowe ora bakal bisa selak marang keparenging Gustimu. Mula nini saiki kowe dak tundung lunga saka ing kene. Nah, iku sarana sawiji-wiji kowe bakal bisa nyelametake awakmu. Inggih Rama, yen to menika sarana ingkang prayogi, kula badhe ngesaken dawuh panjenengan Rama. Aduh anakku terus di jur arep menyang endi Nini? Ibu, kula badhe kisah sapuruk-puruk ingkang wigatos kula nyuwun tambahing pangestu kalisa ing sambi kula lan saged malesaken pejahipun Yayi Taruna Ibu. Iya to terus di. Iya. Mung sing ati-ati wae satindakmu muga-muga aja nganti ana langan sawiji apa Nini. Tak pengestoni. Inggih rawuh Gusti. Ya mung kowe wae sing ati-ati anggone nderekake Gusti mlebet. Pun nangis terus kabeh mau wong sarana muja-muji wae. Sinuwun kula yang sowan sinuwun Losari. Kowe iki mau. Inggih sinuwun. Kula tingali saking ketebian panjenengan dalem nika ketingal legep. Ing semu kados wonten ingkang dipun penggalih sinuwun. Losari ora sisip ing dadi aturmu. Nanging kene ora sering ati kaya ngene Losari. Kados menapa sih? Oh Losari wiwit nalika aku priksa citrane Trusti ning dalem kepatian kae. Inggih. Rusak rasan panggalihku. Terangi aku tresno marang dheweke. Aku yen awan ora ngersakake codahar. Yen bengi ora bisa nindro, aku tansah lam-lamen marang si Trusti. Oh Losari kepriye aku iki Oh sinuwun. Menawi sok mekaten no panjenengan dalem menika ketaman raos Turidasmara sinuwun. Losari iya. Nanging Losari,
Coba kepriye yen Trusty tak pundhut garwa. Wah. Cekakipun jeleng sinuwun. Cocok. Cocok gencok kali socok. Lho. Dasar kakungipun merabot, putrinipun semorot. Menika ingkang ningali mesti badhe kraos cekot-cekot. Lho kan? Apa iya lho? Lho iya tegesipun gandem sanget sinuwun. Oh, lho sariyen ngono. Aku bakal tindak menyang kepatihan, nglamar. Wah, lha menika sinuwun. Ingkang kirang prayogi menika. Iya, awit panjenengan dalem menika Nalendra. Prayoginipun Gusti Patih Toyamarta dipun timbali. Terus dipun pundhut. Cekap sinuwun. Nanging aku sing lamar, wajib aku sing mara lho Sari. Mboten. Menika menawi tiyang etek embrel sinuwun. Panjenengan Nalendra mesti badhe kalorot asma keprabon panjenengan dalem. Nalendra sowan dhateng kepatihan. Menapa mboten prayogi Gusti Patih dipun timbali kanthi ngaturaken terus menawi dipun kekahi sinuwun. Pidana Ratu Kuwasa, pidana sinuwun. Apa iya kaya ngono lho Sari? Inggih. Iya. Yen kaya ngono, saiki kowe tak utus lumamatu nyang kepatihan. Paman Patih Toyamarta sekalian tak timbali. Saiki yo. Inggih. Bareng kowe. Inggih sinuwun. Monggo Paman Patih Toyamarta. Pinarak Paman. Nuwun inggih Kanjeng Sinuwun. Kaget nika kekalih sami kula piji Paman. Oh Sinuwun, kaget sanget raos sing manah kula. Ing semu wonten wigatos. Paman Patih Toyamarta. Nggih, wonten kawigatosan. Sepisan kula saged nggagapi sepinten gempaling ndika kekalih sasampunipun dipun tilar pecah dening Taruna. Awit senadyan to menika namung putu angkat jenenge ngopeni wiwit cilik rakyat lho Sari. Nggih, kaluran sinuwun. Nanging satune kula sing luwih susah awit menika kadang kula senadyan to mung kadang tunggal yayah siji rena. Mila sing menika Paman Toyamarta suwawi samipun suwak cekapo dumugi semanten. Ing wigatos Paman Toyamarta ndika kula piji. Sasampunipun kula priksa citranipun terus wonten ing dalem kepatihan, raos sing manah kula risak. Awit terangipun kula tresna dhateng piyambakipun. Mila Paman, kangge nambal rengkaning penggalih ndika kekalih, keparenga terus kula suwun badhe kula pundhut garwa. Terus pangandika kula menika dapure nglamar. Ya to Sari. Inggih sinuwun. Oh Sinuwun. Kula ngaturaken sewu gunging panuwun atas lunturing sih kadarma dalem ingkang rumentah dhateng ingkang abdi kawula Sinuwun. Nanging mugi ndadosaken kawuningan Sinuwun aja nebiaken duka ingkang kathah. Dene kula dereng saged ngaturaken ingkang abdipun Trusty. Sinuwun, Trusty dinten menika kisah saking dalem kepatihan. Loh. Dateng pundi Paman? Nyumanggaaken Sinuwun. Inggih awit saking sisaing manah wiwit tilingal pejah dening kadangipun Taruna lajeng kisah ingkang tanpa pamit Sinuwun. Ki menapa nembe samenika ndika matur. Weleng ngertos kula utusan para prajurit upatipun Trusty. Losari, iye terus minggat sing kepatihan Losari. Nuwun sewu lho Gusti Patih. Ingkang putra Trusty menika menapa kesah menapa dipun kesahaken. Awit ngoten. Kelangan dom mawon bingung Yen dalem menika kelangan putra kok sajake kok oleh ayem, tentrem, adem, semungkem. Lho, apa mathuk ngoten niku? Tegese kok mboten susah nih lho Gusti Patih. Sik Losari. Apa kowe bisa njajaki susah ing atiku? Utawa maneh jeneng anak kok dilungakake aja sak kepenakmu lho lehmu matur. Nuwun sewu kok njur arep salah wisal. Mboten kok njur. Ngaten Gusti Patih. Awit ketinggal susah temenan karo susah gawean. Lho ngaten. Upami.
ingkang putra menika dipun kesahaken. Lho pamrih panjenengannya lho menapa? Lho, apa ora sarujuk ingkang putra dikersake ingkang sinuwun? Lho, ra klentu. Klentu, cara klentu. Panjenengan iki mung sapate dadi maratuwane ratu. Lho, kok ora gelem nih lho njur arep golek mantu sing cap apa lara kleru to. Ambok monggo prasaja mawon. Pupun dereng kelajeng. Kula aturi Mresaja, Blaka, Suta, Blaba. Lho, ingkang putra menika dipun dhelikaken wonten pundi? Iya lho, sari bener kowe. Iya, kasep pidana lho, pidana. Pon Patih Toyomarto. Nggih katimbalan. Leres aturipun Losari. Lunga apa dilungakake? Piwi. Pipi Toyomarto didelik teng pundi terus iki? Ndika matur Blaka, kula apura. Nanging yen silak kula pidana. Oh sinuwun, lajeng ingkang kula aturaken wonten ngersa panjenengan dalem menapa jeranak kula mboten wonten. Lho Sari, bandel wong loro iki. Nggih, angel. Yen kaya ngono rangketen lebokno sajroning pakunjaran. Iki wis tak kedhawuh Harat. Saben dina ajaran nganti ngaku Ngesaken Harat to. Adi apa? Ya iki anggepen kanugrahane Gusti. Monggo kuwi sabar lan karepake. Losari, dawuh wis. Ampun. Ngringkok wonten pakunjangan. Iya. Menawi Gusti Patih Toyomarto menika saking wawasan kula kepanggih gampil. Uger saben dinten dipun siksa. Mesti panjenenganipun badhe ngaken piyambak. Iya. Ning menika wonten atur ingkang badhe kula aturaken wonten kersa panjenengan dalem sinuwun. Iya, manut katerangan ingkang kula tampi sinuwun. Gusti Kanjeng Pangeran Kayun samangke sampun jumeneng wonten ing tumapel sinuwun. Iya. Gusti Kanjeng Ratu Sepuh ugi angembani wonten mriku. Jelasan menika wedhus loro menika lho. Martalaya kali Martapura. Lho kok nyengkuyung, lho ora nyerek-nyerekke. Nyerek-nyerekke to. Losari gini lagi saiki kowe matur nggih keterangan yen nembe kemawon sing. Yen kaya ngono tetelo Kayun mancai marang aku. Nggih. Ora, Losari. Iya, dawuh. Tindakno perintahku. Sepisan utusono sawetara prajurit ing supaya ngupadi terus tingani ketemu. Iya. Kaping pindho. Utusono para narasandi nak irake swasana ing tumapel. Iya. Yen to tetelo Kayun jumeneng Naradipa ing tumapel, aku bakal tindak ngirit prajurit. Tak sirnakake Kayune. Ngestakaken dawuh nyandalem sing mundur siya ku wiwit saiki. Kajawi saking menika Paman Tumenggung Martalaya, kula ngersakaken atur palaporan iki. Kados pundi swasana ing tumapel kalenggan menika Paman? Nuwun andadosaken kawuningan Gusti Kanjeng Pangeran Kayun. Negari tumapel sanget tata tentrem serta rahari. Wanayaka tansah siput anggenipun nindakaken pakaryan ketingal golong milik saiko kabeh. Ngangkat karyaning negari bangun praja ing tumapel. Suasana ing tumapel kawula panjenengan dalem boten wonten ngalok kecingkrangan sandang kirangan buga menapa dening papan sini. Sanget ndadosaken suka gembiraning manah kawula. Salajengipun dumateng dika Paman Tumenggung Martapura. Menapa dika boten preso pawartos ing Singasari ing kantun menika Paman? Oh Gusti Kanjeng Pangeran Kayun. Bab menika ingkang badhe kula aturaken wonten ngarsa yen dalem. Wiwit kedadosan rumiyin ngantos sak menika wontenipun sinuwun Prabu Darpa Kusuma tansah ngumbar dhateng
panguwasipun. Ngantos kathah sadaya para bupati Nayaka Praja miwah kawula ingkang sami ngilungsi dhateng ing tumapel. Malah kabar kantun piyambak ingkang sampun kula tampi. Wontenipun rekyana Patih Tayamarta Kakunjara awit panjenenganipun boten ayogyani bilih putranipun ingkang namapun Rusti badhe kapundhut garwa dening Sinuwun Prabu Darpakusuma pramila nyumanggaaken wonten ngarsem yen dalem. Waduh, Kanjeng Ibu. Kepiye Kaki? Kenging menapa Kang Mas Pangeran Darpakusuma tansah ngumbar dumateng angkaranipun Ibu? Kayun. Ya muga-muga wae Gusti paringa pemut marang Kang Masmu Yonggir ing galobari marang dalan kang bener Kaki. Kula ingkang sowan Sinuwun. Weluh. Paman Martolaya. Menika wonten lare kang minggah ing pasinengkaran swawindika purba paman. Aku bakal melu takon marang kowe bocah saka ngendi sapa kang dadi jenengmu? Gene kowe wani miyaksibaning kabeh para mantri Bupati Nayaka. Oh Gusti. Nami kawula Trusna saking Karang Pradusunan dene pisuwan kawula badhe matur wonten ngresa dalem Gusti Pangeran Kayun. Ayo suwane sawetara dadi atur ya. Nuwun sewu Gusti Pangeran. Nggih. Lare menika naminipun Trusna wonten kawigatosan ingkang badhe dipununjukaken wonten ngresa dalem Gusti. Kados ngaten Paman. Trusna dawuh Gusti. Ana kawigaten sing kepiye dene tanpa katimbalan kowe marak ana ngrasani ingsun? Oh Gusti. Wigatosipun kawula sowan menika wonten kepareng dalem kula badhe nderek suwita dados prajurit Gusti. Kanthi dasar apa Trusna dene kowe kepengin banget dadi prajurit? Oh Gusti Pangeran, kawula ngrumaosi bilih dipun lairaken wonten ing tumapel. Kawula nedha kekocaning tumapel. Kawula nginum toya ing tumapel. Benjing yen kawula pejah ugi badhe katanem wonten ing tumapel. Pramila Gusti Pangeran, saged kawula badhe ndarmaaken lelabetan kawula wonten ing negari tumapel Gusti. Waduh, Paman Martolaya. Katimbalan. Ageng sanget tekadipun lari menika. Kasinggihan Gusti Pangeran. Terus to? Dawuh. Kowe ngerti pawitaning wong suwita? Ngertos. Mantet lan madhep sampun malih sakit senajan pejah kula sagahang lampahi menika kangge kautamening negari ing tumapel Gusti Pangeran. Bagus yen ngono terus to ndak tampa pasuwitan makartiya dibecik jumbuhno lawan aturmu ora ngarsaku. Dadi ing gampuraning negari Tumapel. Ing kalenggan niku negari Tumapel tegasengan marang lupa ingkang saking negari Singosari. Ingkang dipun pandhegani dening Gusti Kula Kanjeng Sinuwun Darpakusuma pramila nyumangaken wonten panjenengan kula Patih Martolaya. Ayo suwane sakmantara dadi atur nggih Gusti Kanjeng Pangeran Kayun. Paman Martolaya. Manut palapuran ingkang raka rawuh dhateng negari ing Tumapel. Pramila nyumanggaken kersa dalem Gusti Pangeran. Ndadosaken kawigatosan Paman. Ibu. Kepiye Kang? Salajengipun kados pundi prayogining lampah Ibu? Kaki Pangeran Kayun. Papatno Yonggir rawuh Kang Mas. Nanging ibu duweni paweling aja nganti nganakake pasulayan. Sabisa-bisa rampungna sakabeh prakara kanthi ngersa marang. Mugi-mugi kula saged minangkani dawuh pangandikanipun Ibu. Paman Martolaya Martapura. Dika siyaga Paman. Iki saged yang dalem Waduh. Kang Mas Pangeran Darpakusuma. Sarang
Panjenengan wonten ing Tumapel ingkang rayi ngaturaken kasugengan. Kayun slamet. Monggo-monggo Kang Mas Pangeran Darpa Kusuma, panjenengan kula dherekaken pinarak dhateng ing pidaleman Tumapel. Awit Kang Mas, ibu ugi sampun kapang kalian panjenengan dalem Kang Mas. Mengko sawising rampung kawigatenku Kayun. Kapan sing dak tampa? Yen to kowe wis jumeneng ana ing Tumapel, nanging bareng dak tak yenake jebul ora sisip. Kayun, kowe kudu lengser saka Prabon ing Tumapel. Kang Mas, boten kula selaki. Awit saking panyuning para pinisepuh, lajeng kula jumeneng wonten ing Tumapel. Yen ngono jeneng kowe mansai marang pangandikaku. Kayun, lereo ke Prabonmu. Nanging Tumapel gadan kula Kang Mas. Sopo sing kondo? Kanjeng Rama Swargi. Rama wis sedo, aku sing kuwasa. Nanging kepeksa Tumapel kula suwun Kang Mas. Lho, bandel melu sari cikelen Kayun. Lho. Tumapel maju. Ayo ngati-ngati. Mangga Mas Pangeran Darpa. Mati. Ya Mas, mati. Waluh, terus dong. Dawuh Gusti. Kowe ngerti yen prajurit ing Tumapel lagi ngai paprangan Jinio enak kapienak koyo ning kene. Dereng nampi dawuh Gusti Pangeran. Waluh, kowe kuwi prajurit jari Jinio dadak tunggu perintah. Ngistaken dawuh pangandika nyun tambahing Kayun aja mlayu kowe. Paman dipun unduraken prajurit Tumapel, Paman. Ono bocah bagus ning pangarepanku iki. Aku Trusna minta srayaning Gusti Pangeran Kayun, mula Pangeran Darpa yen kena daeman bali kowe. Apa Tumapel sekentekan prajurit bocah cilik mancing madyaning palagan. Aja songar Pangeran Darpa, senajan aku cilik nanging sing dadi rak tandange. Weluh. Trusna, sumingkira. Sumingkira kowe aku butuh Pangeran Kayun. Sumingkir? Aku gelem sumingkir yen to wis mateni kowe Pangeran Darpa. Belum bandel kowe wani karo aku. Apa abamu Pangeran Darpa? Ning aku yen kaya ngono siapa? Temtokake aku apa kowe sing mati Pangeran Darpa? Ya. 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 Bro. Iya, kowe Trusty. Trusty, lah kok kowe nang kene? Tak goleki tekan ndi-ndi. Aku wis ngetapake Prawadya Bala ing Singasari goleki kowe. Wong tuamu tak lebokake ning jering pakunjaran. Awit tak ngingetake marang kowe, bul kowe nang kene. Trusty, wong ayu, aku tresna marang kowe. Yen kaya ngono Trusty, ayo ki manut to karo aku. Ayo ki tak jak bali. Dadi garwaku. Pangeran Darpa. Kowe aja ngasih-ngasih golek katresnan marang aku. Trusty yo. Nanging kowe senatoni rasaning atiku, kowe wani mateni kadangku sing dak tresnani. Iya yo. Pangeran Darpa. Trusty. Kabeh awit saka labet gedhe ning katresnanku marang kowe. Mula saiki Trusty, ayo kowe manut to marang aku. Manut. Trusty. Iki piwasku Pangeran Darpa. Waduh, mati aku. Trusty kene kowe namani curiga marang aku. Delengen tanganku tatu getih awit saka kowe. Trusty. Nanging ben yo, tinggi tandha mata ya wong ayu. Pangeran Darpa. Kowe manut to. Kowe menungso kang wis kelangan rasa kamanungsan. Kowe wis mentala mateni Yayi Taruna kadang sing dak tresnani. Apa maneh saiki kowe ngumbar marang kamur kamu?
jagat ora bakal tentrem yen isih ana wong sing kaya kowe. Mula Pangeran Darpa manuta kowe dak pateni. Iki galak temen yen kaya ngono kowe njaluk dak rungta peksa. Terus di manuta. Manut. Heeh. Manut tampan Loh. Darpa. Waduh, Gusti. Yo Pangeran Darpa. Gini yo. Terus yen to dak pelesuk kowe mati ndring aku nanging aku ora males. Ayo kowe manuta. Iki piwalo marang kowe. Tiap. Ibu. Gayun. Terus tiwis mentolo marang. Aduh, ibu kula tatu ing kamar. Ibu, kayun aku njaluk pangapura. Sampun Kang Mas, ingkang wigatos monggo panjenengan badhe kula usadani Kang Mas. Ibu, aku sahabat Gayun, ibu. Kang Mas Darpa Kusumo. Sampun Kanjeng Ibu, Kang Mas Pangeran Darpa ngunduh dhateng Waing Pakarti. Ingkang wigatos dumateng Dika Paman Martalaya. Kamu pangandika. Dika cepeng durnaning negari ing Singasari Demang Losari. Lan dumateng Dika Paman Martapura, monggo sami sesarengan nglukti kunarpanipun Kang Mas Pangeran Darpa Kusumo. Dumateng sagung para pinisepuh, sumangga sami bela sungkawa dhateng sedanipun Kang Mas Pangeran Darpa Kusumo. Lan marang kowe Trusti, Inggih Gusti. jeneng kowe kang bisa mungkasi marang karyaning praja ing Tumapel. Inggih. Salajengipun dumateng Dika Paman Martalaya, Atimbalan Dika perintah akan ngluwari Paman Matih Toya Marta saking pakunjaran. Nanging Dika paringi pidana hukum pejah dening durnaning negaripun Demang Losari. Monggo-monggo kula dherekaken Paman Patih Toya Marta. Pangeran. Dadosna kawuningan Paman, inggih putra Dika pun Trusti ingkang saged merjaya Kang Mas Pangeran Darpa Kusumo. Menapa inggih Pangeran? Panjenipun kados ngaten. Oh, anakku Trusti. Rama. Yen biyen kowe nate prastya kepengin malasake pati ning kadangmu si Taruna, saiki kowe wis bisa mujudi. Ya. Aku wong tuwa mung muji syukur nini. Sampun Paman Patih Toya Marta, Paman tumenggung Martalaya, Martapura lan sagung para nayaka ing Singasari Tumapel. Purna lelakon kang kurang prayoga kang ditimbulake dening Kang Mas Pangeran Darpa Kusumo lan Demang Losari. Mula ayo sawetara padha tentrem lan gembul bojo wiwa ana ing praja Tumapel. Iki saged Iku mau lur cerita Praja Singasari kawon utawa Prabu Kertanegara seda. Entenono ya cerita-cerita liyane. Matur suwun wis hadir di channel Jula Juli Asli.